Jaman cilikanku nate urip ing kutha Kecamatan Ngawen, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Nderek Nyonya Sis Suripto Mbak Yuku sing bojon polisi. Dek semono kahanane kutha Ngawen isih sepi. Lampu sing madangi dalan-dalan mlebu desa isih nganggo lampu ting. Mergo durung ana listrik kang lumebu ing desa. Dadi yen bengi kahanane katon sepi nyenyet, malah sok ana lelembut gentayangan kang ganggu manungsa. Dina iku kaya padatan aku dikongkon Mbak Yu ngirim rangsume Suripto masku IP sing dines ing Polsek Ngawen. Saka omahku nyang kantor Polsek parane ngalor, adohe udakara sekilonan meter. Dalane ngliwati sekolahan SD Loro Ngawen. Adep-adepan karo gudang kapuk duweke pengusaha Cina jenenge Bahking kang kondang dingit. Sejatine aku kepengin nolak, sebab aku wedi yen wayah maghrib banjur liwat gudang kapuke Bahking sing kondang angker kuwi. Nanging gandeng aku ora wani semonto, mergo Mbak Yuku iku wonge otoriter, sidane aku kepeksa gelem mangkat. Wayah surup surya, aku lagi budal saka omah. Nalika azan maghrib, aku isih ana ing tengah dalan. Tekan sekolahan SD Loro Ngawen, pas ana ngarep gudang kapuk Bahking. Dumadakan keprungu swara, "Mak plutak." Pernae ana ing ngarep sekolahan. Bareng tak boleh ngiwong, katon ana barang cilik werna putih mencolok kaya marmut, persis tiba ing tengah regol SD. Nanging bareng tak pandeng, tak tamatake jabang bayi. Saya suwe selat gede ngulur nganti sundul regol. Wujud mau malih dadi wedon utawa memedi pocongan sing gandul ana ing regol. Nanti suwe aku isih kami tenggengen. Aku arep gembor utawa bengok nanging ora bisa. Arep njaluk tulung sepi uwoh. Awit wancine pas maghrib lan udan grimis. Sikil iki rasane kaya buyutan. Arep jangkah rasane ketotolen kaya diganduli barang kang abot banget. Ketok mengkirik, raiku pucet, tangan rasane anyep jejeg kaya digebyur banyu es. Lan awakku wel-welan. Karo isih ngempet rasa wedi, aku nyoba nerusake lagu. Ayung sing tak cekeli, dak anggo aling-aling sisih kiwa. Supaya aku ora weruh wedon iku mau. Lan alhamdulillah aku bisa slamet, bisa nerusake lagu. Tekan Polsek Ngawen ngirim langsung kanggo Mas IP ku. Nanging sabubare saka kantor Polsek isih ana masalah anyar maneh. Aku bingung mikir kepiye mengko anggone arep bali. Sebab aku isih tom-tomen wedi weruh wedon mau. Arep njaluk dicerke masku IP ora bisa. Jalaran dheweke isih duwe tanggungan
nguber tahanan ucul. Arep nembung njaluk tulung polisi kang tugas piket, mergo aku cah cilik ora wani kandha. Arep nambah dalan sidatan liya uga ora wani. Sidane kepeksa dak wanek-wanekake liwat dalan ngarep gudam kapuk baging maneh. Kebeneran nalika wis meh tekan ngarep gudam kapuk baging, dilalah ana wong nunggang sepeda liwat. Atiku wis lega. Nanging dasar isih sial, karepku aku mlayu tuturi nututi pawongan numpak sepeda kasebut kanggo kanca mlaku. Nanging weruh aku ngetut mburi, wong mau malah banterake sepedane. Kaya gila, wedi weruh aku mlayu ing mburine. Mbok menawa wae aku dianggep setan. Sebab waktu semono kahanane wis peteng, sepi, lan pas wancine udan grimis sisan. Weruh wong numpak sepeda kang dak tuturi mlayu banterake sepedane, aku malih dadi wedi dhewe. Sidane aku bengok sakayang. Nanging senadyan bengok kaya ngopo, ora ana kang rewes. Wong nunggang sepeda mau malah genjrit banterake lakune nganti aku ora bisa nututi. Kepeksane aku nekat mlayu sipat kuping saperlu mulik. Eloke senadyan wis gak banter-banterake playuku, nanging rasane ora tekan nggon. Bareng wis tekan omah, lawang ngarep gak dupak sak ayange. Aku dadi mencolot terus ngletak ing dipan. Aku prasasat kentekan napas. Emane Mbak Yuku weruh adine isih lempe-lempe keweden tas diuri wedon, ora enggal nandangi apa dene nulungi, nanging malah mung maidu. Sakabehe paidone mung tak krungokake karo ngaplah-aplah ana dipan.